Aduh, kepiye lelakon kaya ngene iki? Goh muka wonten dawuh. Goh muka kula wonten dawuh. Kirapna kabeh para prajurit Lokapala. Tak sasae, tak lebure wong aku. Wah, ladala. Nang ratu nom-noman Sara Hamuk kuwi sapa? Lek nom mripatku gatena gobok. Nata Lokapala Prabu Danapati. Kuwi sapa? Aku Detyakala Pragangsa. Arep apa Sara Hamuk? Aku njaluk ketemu kelawan Begawan Wisrawa. Sengara. Begawan Wisrawa wis dadi putra mantune Narendra Ngalengka. Prabu Sumali Raja. Ora bakal kowe ketemu aja kakian cerewet. Ah! Ah! Wah, dalah. Wong Sara Hamuk kuwi sapa? Nata Lokapala Prabu Danapati ya Danaraja sapa? Putra Ngalengka. Raden Prahasta. Kepengin ketemu karo Begawan Wisrawa. Ah, ora bisa. Begawan Wisrawa kuwi Kang Mas Kuipe sing mengku Mbak Ayuku. Dewi Sukesi kon metu mrene aku arep kepengin ketemu. Ora bisa, ora bisa. Ora bisa nyelak jawamu. Priye iki ana lakon kaya mengkene. Putra Jagadi Penemban Begawan Wisrawa Danapati Ratu Lokapala Sara Hamuk ngenteki para prajurit Ngalengka.
Wah, kepiye dadi ning lelakon? Mas mbuh ora idep matur ngersan sang adi penembahan. Oh, Kakang Penemban, ngaturaken ketiwasan Kakang Penemban. Kados pundi? Yayi Prabu. Wah, mboten nyono ingkang putra Narendra Lokapala Prabu Danapati Sarahamuk mboten narimahaken sukesip nan mengku. Sedaya para prajurit ngalengka sami bosah basih pun trajang kaliyan ingkang putra pun Danapati kados pundi Penemban? Menika namung nyumbari kaliyan paduka Sang Adi Penemban. Badhe pinanggih kaliyan paduka Sang Adi Penemban menawi daratur kula sampun ngantos paduka miyos saking lebete Datulaya. Sampun, Yayi Prabu. Mangke menawi mboten kula panggihi mboten saged sirep lampahan menika. Menawi ngantos kula umpetan wonten lebeting kraton. Tartamtu ngalengka badhe ajur mumur kobar mboten kanten-kantenan. Sampun lenggah kemawon. Mangke kula ingkang badhe manggi. Ingkang putra menika duka saestu. Sampun mboten dados punapa. Wong alengka. Kowe aja gelem ngaling-alingi karo pendhita keparat. Pendhita mingerke blate. Jare ngakune pendhita utama. Nang nyatane pendhita kembang sembojo. Njaba putih jero kuning. Air batin ora junduk. Kon metu Begawan Wisrawa. Begawan Wisrawa kon metu tak patenane. Aku ora wedi nek dosane sanggane. Aku wani karo bapakku. Ndi Begawan Wisrawa. Begawan Wisrawa kowe metu aja jire getih wedi mati. Kowe iso mateni jambu mangli. Ayo. Patenana. Ratu Lokapala Prabu Danapati ya Danaraja. Ora susah dadak kowe mesake karo aku najan tak anakmu. Aku patenana. Yen kowe ora gelem mateni aku malah kowe dirak pateni. Iki perkarane dudu perkara putri, dudu perkara katresnan, ning perkara atek-atek kapribaden. Atek-atek kapribaden. Aku isin, aku dhewe wong tuwa kaya kowe.